tiang kok saged waskita ngertos sak derenge winarah ngoten niku lelampahane riyen pripun to, Mbak? Tiang Jawi-jawi riyen niku lho kok sekti-sekti. Tiang Jawi niku lampahane manu. Gampangane nek cara Islam ya torekot Islam. Nyampurnakno budi pekerti. Nah, tiang tani tiang boten pokoke. Nek wong Jawa dapat sepisan kudu dadi kan. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Mercayani marang agunge Gusti tenanan ora pasrah. Begini tiang Jawa pun enten terumian yang paling anak kudu ini. Ya, ojo ngono nak ndak kualat. Maksudnya kualat ini ndak kena kami. Mergo sing moho malati iki Gusti Allah. Dene nuturi aja ngono. Ndak kuasa purata diceramahi kaya kiai saiki. Ceramah ning kas tambah gedhe. Iya, Pak. Dadi nek ngugemi wong Jawa iki kok kepisan dadi. Sak kecewa kito niku saking telatene otak atik. Apa dhewe profesor kaya. Oh, ala. Tapi kalau tanya yang memuji kabur ini kan tenanan gue jadi bisa keturutan yang nuruti ya Gusti Allah yang mau aku Gusti ini gue damel kecerdasan gitu bang gitu makanya nanti yang mudi kabur ini enggak nanti soal Islam kudu ngaji rono ngaji rono mondok rono anu kiai tapi satu menit yang ini kok nggih kuasane Gusti Hidayah nek ora telaten mamuji marang Gusti yang mau foto ya ora iso saged mriki kita Hidayah niku kenalan berikini alam nek coro wayangnya kan kawah condromuko. Apa nih Mbak? Kawah condromuko neroko tau pokok alami neroko kalian udah dina ya umbe lah tau nukainya biasa tapi poso kurang sedina poso yape orang poso yo poso orang mangan orang ngombe yape orang kuat orang mangan orang ngombe tapi poso dia ni gitu kan akeh nopo mawon mbah kayak misale ini masak nopo lah tingkae lo itu niku nggih poso santun sopan santun bersih sopan santun kan ngono diarani syariat iki kan masak no rogo polah tingkai rogo musik mubah polah dumangkai rogo poso ya. Masih orang mangan ki bisa temennya ya masak no rogo huwi sing orang mangan orang huwi nanya ragane lempok kan orang yang itu orang itu galak orang itu tujuannya nih kutuh nanggul banjur masak no budi pekerti temen jujur kan anda pasor kan ngono budi iso masak no budi pekerti di poso ki ora kok trimo mangan lah ngombe lah ngantene kodrate mangan ngombe tapi sing liyane kuwi pasane sak lawase nek iso wong sing iso wasita ki kuat poso sak lawase masak no pola tingkah lan antara ya sopan jasane dinggo masak no budi pekerti kudu sinau temen itu anda kator ini temen ini kan korekot Islam batale yang goro kan ngono nek nene syariat Islam ulune kudu resik pan santun kuwi batale nek kleru pola tingkae kan penuh najis ngono kuwi nggih sing abot niku poso sak lawase poso sak lawase nek iso dadi
nek wis iso poso sak lawase mesine Gusti yang mau poso kan yo ngono ilhame Gusti dhewe ora ta. Mergo nek nuruti ajaran ilhame Gusti iki yo umum melu aku kurung-kurung kae sing oleh jere para nabi yo ora. Kau nak ngomong orang mau pengasih mau penyayang. Okay. So pawai ni so mudi sebelah kau ni podo pawai. Yo so anu antuk kan gerahani kuti towo ilhami kuti. Saben makhluk kan saben tumindake makhluk kan ono ilhami kuti. Tapi wongi urung ngerti malah ilhami sing endi, sing lanat sing endi kan orang ngerti nek wong ora. Rakulino otak adik agerti jadi foto ae kawitane kudu duwe dasane Gusti Allah ki maha kuwasa maha agung maha langgeng maha adil maha pengasih maha penyayang ora kena gitu tenah ate-ate wong kuwi menjelali apa meneng wong nek kakean munomuni yo akeh klerune. Mulane nek tirakate donga, tirakate donga. Dia swara bener ma swara. Tekan tirakate donga. Ora mangan ora ngombe, ora mangan ora ngombe sampe kaliren nek swarane kleru doane ora mandi. Sak temene. Nah, tapi mbone karangan iku, tapi sak temene ngono lah. Percuma nek lakune mboten sae. Munene kudu bener. Mulane jarane nek syariat wis ana sopan santun. Sopan iki kaya kumpul kaya. Santun munene swara, banere pikiran ten santun. Munene wong Jawa nek wong liyane Jawa wong. Wong Jawa bekase Mali yang mau yang paling gawat dia Mali kok Mojo Madani Mojo Maidu Mojo Maidu Madani Maidu Mitanah Madun Madoni Medeni Medekno Medekno ya Medeni Nge Mali yang paling gawat Gami mana Nanek maling Madun tapi dia orang-orang yang bisa ngilangi gue buat saya didi oh yang si maling tapi kalau si biaran maling si lainan ini sih gue gue mesti neng umat mungkin perahono yang orang maling buat saya didi nane kagoneng ini paman ini maling dulu yang pas saya ini kagoneng ini tapi tak temen yang ini loh itu si nek bom jebol saket niki mboten lampahi sing lima niki sing abot tau kuncine tiang berarti pun saket selamat nggih insyaallah nek kapundhut nggih Mbah. Koke nggih ya tiang niku nggih. Hati-hati weko mergo awake dhewe no alam dunya kuwi kan kinodrat ampe lan milih. Nggih. Iso nampik barang sing saru, barang sing salah sauntarane lho. Iso milih sing bener lan sing yo karo temen anu kuwi. Apalah tingkai kan kudu. Golek wong ilmu ngalakonan wong agama apa wae nek ora iso milih. Yo tanpa guna. Milih napa niku, Mbah? Nggih milih sing bener lan sing untu sing saru sing nek gampangane nek karo Islam sing sing kalah lan sing karang kudu iso milih dhewe lho. Nah temene. Nah kene wong mung kabeh nek kene iki aku jajarane wong tinadir no alam Mas Wopodo iki kan Madya Wopodo iki kan monggo saran sak sekolah mono kan dari sinau asale saka kasuwargan agung mulane nek ngono diceritakno asale Adam maune no kasuwargan
mangan woye kuldi ditundung soko swargo anjur marah ngalam dunyo iki kan pralambang sane pali awak dhewe iki kabeh wijine menungso asale soko alam moho langgeng kono ditinah dahnono alam madya padha iki supaya iso sinau ya jam pinakdir ngono karo Gusti. Nah nek sing kira-kira ana kene iso belajari bener no golek dalan bali erono iso yo bali erono slamet yo gampang ora kesasar. Nah nek ora iso yo leren bingung nang ngendi. Nggih. Nek ajarane Jawa ngono. Dadi wong no donya iki kudu ya wes kuwi wong wong Jawa akeh-akeh wong nang ngarani yo yo ono tirakat yo ono bareng sami rakati yo bener no kabeh. Berarti nek Kanjeng Nabi niku riyen kan langsung asal wahyu saking Gusti Mbah. Nah kinten-kinten umate ngeten iki saged berarti Mbah. Nggih mesti saged to nek selaten. Nggih. Wong Kanjeng Nabi tapi kan kelaten aku oke roh yo seneng seneng mertopo seneng nyepi seneng kuwi kan ngudi pengen piye kak nggih ora kok banjur wah iki sing Kanjeng Nabi jane sing cocok dadi tuladan umat iso le kuwi mergo makhluk sing sempurna iso nemokno makhluk sing sempurna cocok karo Mukamat. Mukamat kan sempurna. Nah mereka wis dikarang karo Mbah Yudhe kebiyen kawit Jawi sampe teko Abdullah kuwi. Iki dijelakno ngene wae besok syukur nek iso ngene becak iki kan. Dadi sapa wae nek iso mudi roh dalane iki mesti ne yo padha wae. Ora pilih kaseh. Pilih kaseh iki ya aku si wali ya, aku si Nabi Muhammad orang gue ini ngono kan uripe ya seorang kalau opo-opo uripe kan no kadis-kadis sama si terang no nek senangnya urip sederhana orang pengen urip sing nah awal ide ini ngalam dunia ini tujuannya sing gegayuannya sing paling paling gegayuh apa tau umumnya sampai ada pengalaman aku apa yang tani lah tujuannya sih digayok yang paling ngomongnya apa ya tentrem bahagia ya kini ada ngalam dulu yeah. Tapi ini bisa so tentrem bahagia itu juga kegayuan mana sing kersane pas-pas kersane mungkin ya sakit balik dan gini gustine malih mbak swargo ya swargo alam kelanggengan balik bukan kesasar. Nah benar sih, lupi tujuannya. Tengah mau jadi nyokowai tujuannya kabeh. Ini cuma orang halinya marang alam moho langgeng. Tapi ya si, nah mulanya wong kabeh bodo mudi kawruh mulai banjur ono wekasan eno Quran tapi wongnya bodo nampong lho, orang-orang yang berpikirkan lah sarikalahu babib jahat kaum itu warna minal muslimin ojo nanti kembarno budialah budialah orang yang kembar tapi nek nek tujuan ini kong budialah ini besok marang alam moho langgeng alam kasuargan ini alam moho langgeng. Jadi sing duwe sebutan moho langgeng iki sapa wae. Kan ora ono langgeng. Ono sebutan alam moho langgeng. Mongko nek moho langgeng iki ora ono sing nembari. Dadi nek ngono Gusti Allah kuwi kan moho langgeng. Disebut moho langgeng iki kan manunggal ta. Kawula lan Gusti nek
ora kok alam lah ora ndang ngono dhewe Gusti Allah ora ndak kembar ning nggih. Oh, mung iki tujuane gawane kudu cipta kok nang alam moho langgeng. Tujuane gawane kan ngoten. Alam moho langgeng. Nggih, sing digawe kan pas-pasane kan alam. Alam moho langgeng leres nggih. Nah, nek kene donya iki pamer motor, pamer donya tapi iki iki kowe dijowo apa ora? Iki kok kaisan, kaisan hiasan dunia. Hiasan dunia. Kok kanggo mulanya apa NDW ini orang leren sinau yang budi mesuroko mesuroko, mesu budi, mesu nafsu, mesu roh, mesu rosa, mesu pamor mesu apa sakit durte supaya resik kabeh tujuannya wis manuk bener marang Gusti Maha Agung bisa manunggal kebunan orang satu-satu satu pirang rasa mesti iso nek nek teman-teman ngudine mesti iso kene apa ora iso nek ngono Gusti Allah kan mboten adil ora mau pengasih mau penyayang seluruh umat nek milih sing raja dhewe upamane nabi dhewe upamane malaikat dhewe iki ono sing percaya ora ora kene percaya ngono kudu meliki aku mesti keturutan kuasane Gusti mergo Gusti Allah Maha pengasih, Maha penyayang seluruh isine alam. Alam mandur angkasa, alam maswin, alam mandur wa alam. Wis kabeh kuasane Gusti nek ngudi teman-teman pamudine padha wae. Kok sinau. Sinaune yo dipelajari no Islam to, sampeyan nek Islam kan dasar pohon, dasar berengkong motor lah kan mau tambah katok nah ini Jawa kan cekaan cekak bener no pola tingkahnya rogo yang disebut syariat Islam tapi caranya aku diusahakan di WKB bener pola tingkahnya rogo bener no budi pekerti yang disebut budi pekerti kan ponco moyo lan ponco trio ponco moyo kui wose limo, poncondrio kuwi manah limo jadi karena budi pekerti ini tori kata selama jadi sama kabeh berdoa iso urip manah madio kodo madio ini tengah-tengah kodo panggungan ini bener lo nafsu ini terus kuwi kabeh banjur bener no roh jiwa sukmolanya kuwi jiwa teruk kuwi awake dhewe kanggonan roh disebut jiwa kanggonan pernapasan disebut nyukmokyoko awake dhewe kanggonan pamira pangrasan ing jasad disebut nyawa kanggonan keketek anakake keketek keketek niku napa mbah nah ketut oh kuwi disebut keketek Islam jenengan ulangi ulangi malih mbah roh roh niku napa? Roh rah rah saking maha kuasa niku. Roh piye rah? Rah. Sing roh dadi kan atmo. Oh, atmo nggih nggih nggih. Roh rah nyana akhirat. Mulane uripe wong iki nek iso sedengan kan kuwi. Nek keduren darah ya darah tinggi. Nek kendeken darah rendah. Nek sedengan normal. Dadi awake dhewe urip sewan. Kudu sing sedengan aja benci marang wong sing kekurangan utawa benci wong sing urung isih bodho nek iso ditata dijak sing ora sambil benci ora tak maso kaya kuwi dicontori darah darah turun darah tinggi nek kendeken darah rendah nek sedengan normal nek nafsu apa doae nek nafsu nek ketemenan ketemenan mangane gragasen diarani aluamak aluama yang ngiten diarani amara nah yang ngiten sedegana bijaksana dere to ngono kowe mundak tuban nyengiti anak nek sampurna kan bijaksana lanjut supi ah milik apa wae sing kuwi karep kuwi ya supi ah ketemenan ya sedengan nek kruwene ya kok para pere didomno sing man rek kok alang-alangi tujuan awe dhewe nek bali no, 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 no.
Ya, iki selam kabeh misale. Iki sing dijawabne ngono. Banjur munggah maneh sing disebut makrifat ulah Islam iki kan rasa sejati. Wacanane tapi yo mulane mujizat rasul kang disebutan. Jadi mujizat rasul itu mujizat rasul sejati kuwi. Apa to mujizat rasul? Kuwi keterangan ini jadi kuwi ngelmu tuh mendukur tapi nih tidak balani kena tapi otak aja dewi nih anu besok juga i bajul muka kali disebut nur muka mati pamoring desang lui pamoring desang ti keindah nih desang ini ku namanya Nur Muhammad Nur Muka mah bajul muka mana yang disebut Ayatullah Islam nopo mbah nih pak luhuring desang man luhuring kesang jadi luhuring kesang itu mulyane urip iki to kuwi kabeh kuwi kudu iso bener lho kuwi kuwi Islam kabeh to di Jawa no tapi Pak anu Islam ragaman nerangno ngono mbok ora ngerti mau jam kangge tapi jame tentetane no nek wis kuwi iso urut-urut iso anu kabeh garetmu enggak marang iki sing disebut alhamdulillah hirubil alamin anu no tujuane kabeh tujuane mesti alhamdulillah iki aku pepaisan kabeh iki mbah iki kanan tok bidang omongan lan mbek dipangan kanan bidang ini ora diombe nggih tujuannya so, alhamdulillah. Napaso ya ra. Napaso. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Poso, Mbah. Ya poso ya. Ya. Ini nek kapan kenono urutan. Nalika kendaraan ya, kendaraan iki keterangane nek nang kendaraan lho iki digawe kendaraan karangane profesor, karangane wong pinter itu kendaraan. Sing disebut syariat Islam. Nek no kendaraan kan ragangan syariat Islam ragangan bener lor ragangan nih banjur torekot Islam rodo mbak budi pekerti itu rodo kui onderdile kendaraan banjur estikot Islam estikoto nih rodo nafsu kadang kotoro pirime kendaraan lan gak se kaya nen kendaraan iya leres banjur mudah mana hasil kebukaan untuk rohani mang gue kan banyu aki poli bensin angin nah gue banjur mudah naik no maripat olah Islam toro sejati ono speedometer yo sing nyetir bareng ngono wong iki kan alat kan nggih banjur ono sepion ono birko kuwi sing disebut maripat olah Islam banjur meneh norma kamate Islam pamore kendaraan gebyare kendaraan keindahane kendaraan. Nah, kendaraan gini minangkan, munggah mana Hayatullah Islam, masime kendaraan, mesin, masih cukup tuh itu mesin, kabel teragangan, ono, kasat itu pe, ono, ono, oli, sing cukup, wina sing cukup tapi banjur ono reteng, pedometer, ono sembiring kenga, birko. Wesono banjur pamore gebyari apik, mesine apik, tapi saya ditakoki pabrike wong apik tuku. Napa apik temen pabrike nondi iki? Aku wani larang tapi nek pabrike karuan, mbok pabrike. Lah itu apa kurang apa to? Pabrike nang wong ini nek arani Gusti Allah yang Maha Kuasa. Kuwi apa iki kudu ini kan ngono. Karepe wong ki yo kuwi. Kabeh mesti dia
Menunggu itu tujuan. Nah cukup kan kendaraan ini kok selain di ajaran Islam ini satu mana ya berkuwi ini orang usah hanyel-hanyel ini bisa ngurut ini kuwi diwedak adik ya ya bisa kaya Nabi Muhammad.